Ya ora apa-apa, anang ya bocah lagi kemencur. Kemencur apa? Wis kaya ngono kok kemencur ya wis tuwa, wajibe ya dikandani. Ha iya. Gong. Woi. Rene le. Ini tak boto e. Wis tinggal sik. Rene. Waduh. Ambo yo dandan kaya aku ro kaya gareng. Wis ngene iki wae apa perlune? Oh iya. Iki busana nyithak gendeng. Ah iya. Ya wis ora apa-apa. Piye napa? Saparan seneng-seneng sik nyambut gawe leren. Suka-suka parisuka karo para pemunden sing lengganing kewagon kene. Siap. Oh emang kari manut aku. Ah iya. Tetembangan sediani gamelan. Tidak lho? Ora. Disediani kita tegese arep ditabuh ngono lho. Wah, tak kira nek ketane nek kaya kowe iki seneng banget adol-dolan, Tru. Ora ya, saiki wis ora kaya ngono kuwi saiki tak lumpuke gamelan wis tak lumpuke pirang-pirang galuh. Mun tak krukupi nang omah. Lah ganti sok kapan, Tru? Menengo dilongkas ora. Anggepe arep tak pangan ngono kok gamelane ora, Tru. Ya ditabuh ning kala mangsane sesuk titi wancine wis nekani. Nek wis wadahe ana. Oh iya. Mesake gamelan sing iki. Heeh. Ki nek carane menungso wis nganti tulung-tulung lho, Tru. Ha iya. Ben bengi saka kene pindah kono, pindah kene, pindah kono tutuki terus. Ha iya. Monggo lene tutuki ya. Wah, ana sing seru, ana sing liri. Heeh. Ya ora apa-apa, aran yo nggo nyambut gawe kok. Heeh. Heeh. Kempul kuwi dijagur terus. Heeh. Kenong kae ditutuki, tutuk-tutuk nganti larase medun. Iki dilangi. Rapi nak nggo omongan. Heeh. Nek iso ki dilangi. Ndi? Nah. Ora kok bengong-bengong. Heeh. Kalimate dadi ra cetha. Iya. Bonang ya ditutuki wela isih. Isih. Kuwi ngopo, Gong? Ah, ki benake. Ora wangun nek kaya ngene iki engko dikira son mento atok. Ha iya. Ya karang kadang kala nggon kok le. Nggon ki mempengaruhi. Nggon ki mempengaruhi nek gong lapangan jembar kae ya le mule gawe son ya sak kayange volume dipolke wae ora bakal piye-piye. Nek ki wonten teng tembokne pancen angel ngeset. Ha iya. Mula ya kudu maklum. Ha iya ning ora kemaklumen banget. Heeh. Ya nembang ki rek ya. Sapa sing arep tok nembang, Tru? Sinden. Lah iya apa wong dodol kacang kuwi. Lah iya aku ki omong apa anane kok. Lah iya aku ya takon apa anane kok kuwi lewas lan atos e ora. Ya sinden neng 04678. Sing ora menyang sapa iki Mbak Wayu? Orisa. Ya. Karo Ika. Oh. Ika ora mari-mari. Ya wis ben apa-apa, wis ben apa-apa, wis ben apa-apa. Ora tata benak aku tak ngene terus kok pokoke. Ha iya. Ha iya ya alon-alon kok suwe-suwe dibenake. Benake karo ngantuki ngono kuwi ming diputer tok. Oh, luweh. Ya alon-alon. Heeh. Kemarang sapa sing arep nyekatro? Iki eneng pamundutan, Rek. Pamundutan apa? Ana sing nyuwun panjenengan anu jeniki apa kae? Sing kae lho. Mudar wae gendenge wis lali wae. Cuti ya, cuti-cuti dengkulmu ku. Sing arep nyutekke sapa nek kaya ngene ora entuk cuti. Ha wae gendenge wis lali kok. Apa jenenge? Lama, kae apa jenenge? Lama terus katon. Hah? Kadung tresna kok nganti mari kangen. Bagong sirahe wis bunek tenan. Nek sing nadyan munggah gunung sarung kabeh, sarung jagung. Sarung kabeh dengkulmu. Sing nyekar sapa?
sing nyekar iki nawala disuwun Mbak Tiwi. Ah iya iki pancen lagi tak kepengin tak apa di kanu diumbul iki Orson Orbit Orson. Oh mujoki raimu iki kok. Yo. Yo Mbak Tiwi medun Mbak. Heeh, penonton iso tekan Sidorjo lho iki. Dong apa? Do gawe gendeng. Yo. Ngene iki wis digawe sak penake wae kong sak titahe ora usah perlu. Aku jan arep ngetokke bahan-bahan. Oh, bahan ora usah ditokke engko dijebluke wae. Wah, yo iki sing kabeh iki karang netizen. Waduh. Netizen ki apa? Apa? Netizen ki apa? Center, center dengkulmu. Netizen ki penonton utawa penggemar utawa sing tukang streaming ki wis iso nganti do nyondro karo sinden dhewe-dhewe. Heeh. Nek Tatin ki arep dialus-aluske nek wong streaming ki ngerti nek Tatin ki galak. Nek Elisa ki pancen arep iki apa-apane, Elisa ki pancen dianggep sinden cerdas. Oh, cerdas di atas. Heeh. Cerdas di atas piye ta? Nek apa jenenge Agnes ya sok ditakokke. Iya. Ayu kaya wis diciri kase dhewe-dhewe. Net. Ndara kula Den, ndara Sedewa. Ampun kaget nggih. Pancen kula sing glandhang sampean. Kisah saking kasatriyan Bumi Rotawu nganti kaget. Penggalihku Kakang Semar sejatine mengku surasa ing kepiye? Dene wis sawetara suwe aku mbok kanthi mapan wonten telenging alas. Angayam ana bebasan mlebu metu jroning alas. Mengko iki wis ndungkap sak candra etung kelungguhanku nggone ninggalake kasatyan Bumi Rotawu. Kula niku jane ming kok kaya ora mentala. Nalika sampeyan lan kadang-kadang sampeyan ndara-ndara kula Pandhawa sami sak pejagok nek ketingale pancen mung pengendika lumrah nanging nek diitung enten ati niku mujudake dawuh utawa pamecut saking kengeraka ing Jodipati. Miwah sinuwun ngamarta ingkang nalika semanten sami ngendikaaken nek Pandhawa isa mulya Pandhawa isa jayeng bawono wonten negari Ngamarta inggih saking anggenipun sami alampah priatos wekasan sampun sami pikantuk kanugrahan. Ndara Punta Dewa pikantuk wahyu darma, Ndara Werkudara pikantuk ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi lan sak piturutipun. Malah Ndara Janaka upami dipun petang menika mboten saged kawical kathahing driji wahyu ingkang sampun mapan angganipun Ndara Janaka. Nalika semanten Ndara Werkudara paring dawuh inggih namung kadangipun wragil ingkang dereng pikantuk kanugrahan. Den, nek cara kula mula kula terus wonten Bumi Rotawu panjenengan kula kanthi kula dherekaken manjing telenging wana menika supados sak mangke jengandika Ndara Sedewa menika gadhah krentek karekat lan niat anggen paduka badhe gayuh kanugrahan Kakang Semar. Mongko wektu dina iki ora ana sasmita ing ngendak tampa, lamun dewa bakal matedhake kanugrahan. Sing kandha sinten? Sing kandha sapa kula tak takon. Niki dewa ajeng matedhake kanugrahan winastan Wahyu Setya Wacana. Niku wahyune piyayi ingkang sak mangke kedunungan Wahyu saged titis pangandikane titi ing pametang. Wahyu niku Wahyu Pujangga. Sinten ing kedunungan Wahyu menika? Nggih, menika ingkang pangandikanipun mangke saged dipun dahar dening sinten kemawon ingkang nampi pangandikanipun satriya utawi brahmana utawi nalindra ingkang nampi Wahyu Setya Wacana menika kala wau ndara. Metangen ing kalanggiwan aklar pandan moncar ong
tinon ler kekonang surum sorot etan padang kasoran pacaring purna menggekono dasari wongso katigo ing waduh Kakang Semar yen to pancen kaya mengkono aku ngaturake panduwun ingkang tanpa pepindhan kanthi ora kasengaja Kakang Semar wis mbangun kasatriyaning sedewa satemah diakoni dening kadang-kadangku ya kuwi Kakang Mas Jodi mati Kakang Mas Arjuna lawan Koko Prabu Darma Kusuma awe mang teruske le tindak dilakoni kanthi prihatin kula kinten boten ajeng kelio dumawahi Wahyu Setya Wacana mareka den prayitna smuliris eka balik Kakang Roto menapi ini mboten pangling menika kadisuwanipun sukma wicara ingkang abiyantara ning ngarsa ulun Kakang tumuli katimbalana menapa pikatosipun dene Kresna sowan mangka kanthi badan wadhag Kakang Roto lenggah ingkang langkung prayogi inggih ngestakaken dawuh Kresna padha kanthi harjo saprapta kita kulup wayah ulun Dwarawati tan sampe nang ngene kawit dadane ring sambi kala pukulun kula ngaturaken sembah bakti kula kunjo ya ya Kresna ulun tampa agar ya bombong tiyas ulun ora liwat pangestu ulun tampanana kula pundi nggo jimat paripindayana ning kasantosan Narayana apa gatine dene jeneng kita sowan ngabyan loro pukulun njumbuhaken rangsasmita ingkang sampun kula tampi bilih samangke pukulun badhe matedhaken kanugrahan inggih menika ing nastan Wahyu Setya Wacana mongko ngendikanipun para nimpuna tuwin sabdanipun para brahmana bilih Wahyu Setya Wacana menika wahyu pujangga kanyatan ingkang putra utawi ingkang wayahing Dwarawati menika sampun sinampiran pakaryan menika dadi pujangganing para Pandhawa dinten samangke pukulun menawi wonten sukolilan ing penggalih keparenga ingkang wayah nyuwun tumuruning Wahyu Setya Wacana menika amomong jagatipun ingkang mayapun Kresna pukulun miat tangan ing kalanggan aglar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorot tetan padang kasoran pajaring purnameng gegono ing wanter aturipun sang moto ing Dwarawati bila sowan wonten ing kayiwangan Nedya nyuwun tumedhaing Wahyu Setya Wacana parandening mangke wujuding wahyu ingkang sinengker dening Sang Hyang Pikulun jagat giri pratingkah midhanget aturipun nata ing Dwarawati ing cipta sanes menika minangka dadi werangkaning wahyu mila sigaun cat saking kayiwangan Kresna kula wonten maring dawuh aja sira ngluputake kan panjenengan ulun nanging yeti kabeh wis pinontho anut gegolonganing kodrate dewi-dewi kepareng maduka paring dawuh mekaten pukulun bareng kita matur kelawan kita sowan nyuwun Wahyu Setya Wacana mbok menawa wahyu wis mireng apa kang dadi atur kita mila tumuli uncat satemene wahyu wis ulun sengker madyani ngangganing pukulun Bathara Guru ya ulun pribadi nanging samengko teka uncat saka ing kayiwangan yen pancen kita kepengin kedunungan wayu bujungan playuning Wahyu Setya Wacana Kresna
pripun, Di? Kakang Rodo. Kula mboten saged matur menapa-menapa. Dersaya sedaya sampun pinesti dhateng kodrating Wang Mahanasa. Wah, Dala Kresna sampun kekayalan sowan dhateng kayiwangen. Ya dene wayun cacenganipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Rodo monggo dipun prisani babaring lampan menika, Kakang. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gandrung wiradal nganti diubeng-ubeng karo pelayu ning Wahyu Setyawacana. Setemene aku wis krasa nanging yo sing jeneng menungso mono diwenangake mbudidaya mbok menawa srana pambujungku marang Wahyu iso kecekel lan iso mapan nang ngangganing Nata Ndarawati wadene ora aku wis ngelenggono lho. Ora pangling kok Prabu Mandura kok karo Kakang Patih Praguta mung adat ingkang lupi wis lakon kok Prabu Mandura pendak-pendak tindak nganti lawan Patih Praguta mesti ora keri gajah puspa denta. Lah kok iki ora nitih apa-apa welah dalah. Tanggap Nata Ndarawati. Nalika semanten puswininga bilih menika panjalmaning mengsa. Sigra banting sumping wujud Nata Ndarawati. Tripala Dewa Narpati tuwi narik swara Kresna kalangkung tresnanira ing wala dal Kresna. Lah kok siati mapan ana ing kene iki wigati napa? Iki kok Prabu. Estunipun mboten wonten menapa-menapa. Namung upaya dhateng kadang kula pragil. Walah dalah wis entuk gawe. Inggih derek. Aja kendhat nggone siati mbudidaya. Supaya iso pinanggih kelawan kadang kula pragil. Kok Prabu kasinggihan. Kresna wonten maring adawuh. Malah kepasang yuk katujing ngendhiripun kakang ketemu kelawan siadya ning papan dene. Ngerti yo? Lamun pun kakang dinutuh dening Kyai Prabu Duryudana. Siadhe wis prisa. Nalika semana bapa Penemban Durna sowan ana negara Ngawarta bakal mboyong marang Siadhe nanging cabaring gawe. Tumuli Kyai Prabu Duryudana utusan kelawan pun kakang supaya borong kalawan Siadhe. Kresna, kowe aja selak. Yen kowe wani duwa keparenging pun kakang, apa kira-kira Kresna wis ora ngabekti karo Nata Mandura? Nggih, sinuwun. Kula aturi mbangun mitra dhateng parintahipun ingkang kadang werda sinuwun Prabu Baladewa. Mula ayo tak kanthi menyang negara Ngastina. Yen nganti aku ora bisa mboyong marang Yai Prabu Kresna, walah dalah bakal nampa duka. Mrene ngaten monggo kok Prabu kula dherekaken kose supaya enggal rancak lakune aja nganti ana sambi kala apa-apa. Siadi manjing gendhoga wae. Ngaten kok Prabu. Ya, inggih ngestakaken dawuh kok Prabu. Thank you.
sing langit kelap-lapaton lirkin sangking risang mawe gandrung ing pilah king mas tu nomo sidam sekaring bawu no langking Raden Sediwo ayo kaget ulun ingkang merpeki kelawan jeneng kita sayekti ulun utusaning sanggiwang jagat Kirinata ingkang anyaliro kanugrahan kangaran Wahyu Setya Wacana tanono ingkang pantes minangka dadi swarganing Wahyu Setya Wacana kejaba amung angganing Raden Sediwo mula tata-tata Raden dina samengko sira bakal nampa kanugrahaning Wang Mahanasa ingkang aran Wahyu Setya Wacana satemah samengko nadyan sira minangka dadi wragiling Pandhawa bakal pinercaya dening sagung kadang-kadang kita Pandhawa liyane. Kula kaya ana swara ingkang tanpa wujud cetha tak pirengake. Ah, nggih niku sing winastan Wahyu Setya Wacana. Wahyu Setya Martana. Wong maratuwaku kowe, Gong. Hah? Maratuwaku kowe. Maratuwamu to? Oh. Anake wedok delok mesti metusu. Setya apa? Setya Wacana atau Setya Martana? Sembrono Petro Iwastu. Ayo Bagong ini apa sih ngomong ora? Aku ngatur lagi panuwun kakang. Ya mau kakang ini bisa bangun marang kasatrianku. Waduh dicocok-cocok Dume tulisannya bangun kasatrian terus kakang bangun kasatrianku. Sah. Sah ya kan. Jaluk lakon ora ana lakone kok dadi jaluk ya marah kene iki bingung lho kula. Iki wis gathuk ya truk, wis gathuk. Ayo iki bener kok. Bapak iki apa jenenge iki mbangun kasatriyane Ndara Sediwa, kanthi srana Ndara Sediwa iki goleke wahyu nyatane ya entuk. Mbangun ki ora perlu fisik. Mbangun ki batin ya kena. Iki mbangun batine Ndara Sediwa. Iya Petruk nggih. Lho, Kakang Semar pripun? Lho kok Prabu Ndarawati kok tindak mereka? Gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gandrung ing koko Prabu kula ngaturaken sembah bakti kula konjo ya Sediwa tak tampa pangestunipun kakang tampanana kula pun dinggo jimat paribek koko Prabu mbujung menapa ora pun kakang ora ngoyak apa-apa pun kakang sinampiran pakaryan ngupadi kelawan Siadi. Siadi tindak ngendi nggih dipun boyong dening Kakang Semar pure ngupaya kanugrahan. Lho. Ngupaya kanugrahan inggih wis entuk gawe sampun wae Prabu. Ngendikanipun Kakang Semar namlipun Wahyu Setya Wacana sampun mapan nanggalipun ingkang rayipun Sediwa. Syukur yayi, syukur pun kakang melu bunga. Ya mung tak jaluk aja ninggal marang kasatriyan kewajibanmu isih akeh ayu kondur ning Amarta. Monggo kok Prabu kula dherekaken. Thank you.
wonten dawuh Pandya Petari ngantos sumengkruk nangger kula ngantos sipaduka Pandya Petari. Kados ngenteni sineming palawa gabus kumambang ing Sila Kresna. Ning kowe aja kuwatir, ora tecoba sawangen. Gendhoku ning ngarep aku iki kira-kira menemu isine apa? Kula piyambak mboten mangertos. Kowe lakandani ya Durna nggonku wujud Nata Mandura. Gampang banget gone ngrimuk marang Nata Ndarawati. Wekasan Nata Ndarawati tak apusi takon mlebu jroning gendhoku dhewe wis mapan ning jroning gendhoku iki. Mengkari piye carane mateni apa diobong apa dilarung ning segara? Loh, menapa saestu menika istinipun Nata Ndarawati? Batobat, mulo tak bukake tontonan Begawan Durna. Dos pundi, Pandya Petari, dos pundi? Lho. Batobat. Lah kok arti ora digomono jroning gendhoka kok isine mung sumping. Lho. Wonten gendhoka isine namung sempak, sumping. Pendhita ngawur ora. Sumping kaya sempak. Durna ya ora krungu. Isine sumping. Oh, nek ngaten dipun apusi wae. Kaya janji wis tak ucapake Werkudara pun ngakang budhal saka negara Ngamarta ngupaya kalau adi mulaneng. Dewa, wonten dawuh ka Mas. Minggat nanti. Sanes kula ingkang kesah nanging krana dipun aja-aja dening Kakang Semar. Dipol. Everyone. Tojane ndi? Golek Wahyu. Wahyu apa? Wahyu Setya Wacana. Entuk gawe ora. Ora entuk gawe aja bali ning Ngamarta. Mang prisani to, yai pun pikantuk wahyu ali mboten niku ora beda to. Cahyane Ndara Sedewa pun benten. Wah, ragil. Wonten dawuh. Syukur nek kowe entuk wahyu. Nyedarine. Inggih. Sampun dipun dukani ya, Mas? Ora. Wah, bagus. Son junjung derajat di haru wong tua besok meneh newer kudoro nyuarani haru kaya jodok pangan mentah ning hitungan suaraku kibie tok gelar tok gulung kok jadi pangan mentah sampe naik dewi ini sendok wayu sampun syukur. Petruk kowe iki ngopo? Baleske. Ora seneng kene iki rawani bales yen aku sing rasane bales ra rampung-rampung. Wah, cah bagus. Kok nganggo sirah tangane loro. Ngandel pisan kowe tangane loro. Balio ning kasatriyan. Sing ora trimake karo kahanan mung entuk wayu aku sing nandingi. Inggih, ngestaken dawuh ka Mas. Ranti Nata Ndarawati. Kowe golek Kresna arep digawe apa? Kresna
bakal dadi peparang ku nggonku gawe Wahyu Setyawacana. Lah nomer ipatmu Wahyu Setyawacana digayu dening Sedewa. Loh, malah Sedewa sing entuk. Yo tak jaluk. Wah, kundur menyang Sukalima. Noto Ndorowati, eh ora sah ketemu Noto Ndorowati. Eh ketemu karo Noto Blambangan. Tobat to kan panjenengan iki kaya mendika sak penake dhewe. Ayo bali ra. Bali sesuk bali ayo bali bali sesuk bali iki. Wis sesuk inggih saken jam. Madang ejakat tungung-ungung paning sapucaing pukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya megolan gunung-gunung lakon lek kula mbangun kasatrianipun Ndara Sedewa. Ya Semar. Ora kasatrianmu dhewe. Apa duwe? Ora duwe, ora duwe mbangun gone wong liya. Ya. Sing wigati pun tekan ngarepe subuh. Ya. Purnane gati sura sudra jaing kang rat suwa brasa tengah ping ladar mastuti rayu sami makarya rayu sami pinanggi Ndara.